Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadratin sallallahu alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Qalat dawu sapa Aisyatu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Aisyah, Aisyah, idza tabakhtum nalikane godhog sapa sira kabeh kidron ing dudah ning jero kendil. Ngertos kendil iki jaman riyin nganggene nggih kendil. Saniki napa oprek iki oprek. Fa'aksiru mongko ngakehno sapa sira kabeh fiha ing dalem kendil minat dubai saking waroh. Fa innahu mongko setune waroh iku yasyuddu menguatkan apa waroh qalbal hazini qalbal hazini ing atine wong kang susah. Tiyang niku nek sering dahar waroh niku atine marai kuat, boten gampil susah. Boten dahar waroh ben atine ra susah apa wae boten susah. Walau digodhog, didang, terus nopo damel ager-ager, dikolak, dijenengan. Insyaallah dawuh Kanjeng Nabi walau niku saged nyuwataken ati. Dodoran duwe ati susah. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dahar sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahmat thayyibi ing daging manuk. Kanjeng Nabi nggih dahar daging manuk. Kalau mriki menawi nggih kados manuk dara punika. Anjen manuk dara niku encelek daging. Kados ngeleno ngoten lho, enak.
bojone kula niku mboten tega. Kula niku nate tumbas manuk dara badhe tak sembelih. Paten kepengin tumbas urip ngoten nika ajeng tak sembelih teko omah bojoku lagi. Perbarane tak wehno wong. Tak barenge tiyang. Ini kepengin mangan nggih nganu, tumbas mateng mboten napa-napa. Tapi nek kula nyembelih kok diolah, bojone kula mboten tega. Kire nggih manuk dara tak paring kon tiyang iki. Kadang tak tumbas alladzi kang yusadu kang den tangkep apa alladzi manuk di dahar daging manuk. Ana nek manuk sing alit-alit iki napa cah? Ada sing teng sawah niku lho. Manuk gemek. Ah, kados puyuh niku lho. Niku nggih daging. Tapi alit. Sak gegem ngeten nggih alit-alit mah. Eco daging. Kadang nek napa teng sapin do ngendhog alit-alit niku. Tapi sakniki tesih wonten mboten nggih. Nek jaman teng nggen kula nika kapan kok usum jagung ngandhape jagung kan biasanya terus do ditanduri kacang. Kacang napa enggak niku lho kacang abang. Kacang enggak niku. Ngoten niku kuatah, manuk gemuk kuatah. Tapi sakniki kok kula jarang krungu. Jarang ngertos kula tak sapi manuk gemuk niku pun jarang ngertos. Menawi pakai wonten nggih agak gedhe menawi. Nek jaman riyen kan kuatah sangat pripun sakniki anggere ana ketok sliwer dibedhil kok. Ana ketok sliwer bedhil. Ana ketok sliwer dibedhil, dikuku dibedhil. Perkutut dibedhil dijaring. Wis-wis nggih to Mas dibedhil. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku layat bahu ora ngetutna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing manuk niku basa kramane napa? Peksi nggih. Walaya sudu lan ora pernah berburu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing manuk. Iki Kanjeng Nabi mboten kados tiyang mriki bengi-bengi do nyulo manuk dibedhili ngono mboten. Yang mriki kan bengi do napa sulah nika senter. Wah ngati bodil wonten ketok bodil. Wa yuhibbu lan seneng sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyusada ing yen to den tangkap dicekel apa manuk lahu krana Kanjeng Nabi. Nggih Kanjeng Nabi remene dicekel biasa niku. Menawi cara mriki nggih digasangi niki dicekel mboten dibedhil nggih. Gini bedil ngangge bismillah nggih. Tapi nek aku bismillah gak kena dibedil. Kudune aku peluru bedile. Wah kalau aku nate ana wong kulian nyembelih aku bismillah iku ora kena dhewe ngono. Lah ya nyembelih kok aku bismillah nyembelih ngangge gamane maca bismillah. Iku jenenge wong kulian iku ya wong kulian. Ana ajeng bedil nggih maos bismillah. Wayu talan ditekano apa bihi kelawan peksi kala wau kelawan manuk sing mateng. Kaya kulo mongko dahar sapa Kanjeng Nabi ing daging manuk wau sing pun wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek jaman cilik kula nggih cilik kula manuk teng awor guyon akeh kok
Wadah zaman cilik niku teng cedak-cedak yo niki manuk napa cendet. Wadah. Nek sakniki kantun manuk bilang kok wonten. Manuk cendet pun kelas. Mergo manuk cendet regane larang. Cekeli disambi. Sakniki sing kira-kira pajeng awis nggih kelas. Wong gendilang mawon sakniki digasangi terus kok. Kula ngertos niku kudu digasangi. Lah ngoten niku nek digasang. Nek pas gendilange ngrumati anak lan bisa. Nggih, terus terujuk. Nah, nggih kathah sakniki pun wonten. Lah ngoten niku nek terus digasang, nggih digasang. Terus napa? Kecekel lho wong malah terus nek gendilang niki utawa manuk niki duwe anak ra disane. Umpama nggih umpama yen kados kula jenengan ngeten mawon lah. Kok terus umpama wong tuwa dicekel anak dimbareng ngono terus pripun? Ra disane ya. Kula niku nate kenal kali tiyang. Nanti kepanggih pemimpin ketika sana itu pun boten nate kepanggih puluhan tahun boten kepanggih. Tiang niki niku riyen senengane bedil. Bedil. Dugi teng tengah alas. Tiang niki kepanggih tiang sepuh sing uripe ning tengah alas. Boten daerah iki boten cerios kali kula. Niki uripe tiang sepuh niki gesange teng tengah alas. Terus sing tiyang sepuh niki tanglet golek apa nang niki lho Mbah bedil. Pinarak sik ning omahku. Niki kadang yo teng tengah alas. Pinarak daleme nggih diaturi dalan nujuan barang barang sedaya dijajal Tuhan. Umpama ya nang umpama iki umpama manuk sing mbok bedil mau dumadaan kok duwe keluarga cara wong, duwe bojo, duwe anak. Terus mbok bedil. Nek tiba sing mbok bedil sing lanang berarti sing wedok ijeh karo duwe anak. Umpama awakmu terus piye? Awakmu dibedil wong mati, ninggal bojo, ninggal anak. Kira-kira sedih ora? Didang ngoten saestu tiyang Idria sekali kula. Akhirnya tidak mudah-mudah, akhirnya yang orang sadar. Terus bakdo niku babat belas boten purun, adik gasan manuk, adik bedil manuk boten purun. Kula ate kepanggih tiyang ngoten. Akhirnya terus tiyang iku wau milih urip cara saniki kados niki lho. Sing lampah-lampah ngoten niku. Wis ninggal keluarga, nanti pun badhe keluarga kian bae. Terus ngapa? Ante nek diangen-angen ki rada bener kok. Lamun umpama nggih digasang. Terus pira nek tesih ndok iki tesih tigan boten patekan nggih. Nek terus duwe anak, apa ora loro anak. Akhire anak niki mati tanpa dirumati wong tua. Lah mati kok mati lesu, loro mboten. Mati krana lesu kok. Mboten diparingi dahar napa-napa. Lah nek wong cah kadang ijeh dirumati dulure, rumati tanggane. Lah terus malah sing rumati sinten? Wong ora ora ning di papan dunya. Lah napa mboten sakit. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza akala nalikane dahar sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akala Allah ing daging iku idza akala nalikane dahar sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ing daging lam yutakti mongko ora mundurno sapa Kanjeng Nabi
roksahu ing mustakane Kanjeng Nabi. Ngertos mustaka nggih? Kepala nggih. Roksahu ing mustakanipun Kanjeng Nabi ilaihi maring daging. Wa yarfa'u lan ngangkat sapa Kanjeng Nabi hu ing daging ila fihi maring mulute Kanjeng Nabi. Dados nek dahar Kanjeng Nabi nika sing dipundhut dagingipun pundhut terus didahar pundhut di dahar. Raf'an kelawan ngangkat. Sumayan tahisu mongko nuli menggigit nyokot sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing daging intihasyan kelawan nyokot temenan. Iki bakas daging dilongkas korban kandhane nggih. Kula matur wangsul wangsul kawit riyin kula pun ngemotaken ampun ngantos daging korban iki ndadekno mandharat. Tegese napa amit sewu kok umpami jenengan umpami kok ngajeng korban iku nggih mboten saged dimesthekno kathah gedhekipun. Umpami kok korban nika namung wong terkedhe. Contoh mawon kados teng mriki nggih teng masjid. Kadang kan boten kathah di. Ngoten niku problem. Nek didum tiyang kuwatah diratakno nek umane kok sithik-sithik ngoten niku ya maido. Kula ngekeki ra nyeliriti panitia ra bingung nggih. Nek didum rada mesti sing uman gedhe, ora uman wong akeh. Ngono iku maidun neh. Iya nggo mayuran dhewe. Ora tok kene dienggo mayuran dhewe. Namung pamit sewu sanget iki. Jenengan saged mirsani bejang mriki. Kula abah kuwato. Mboten nate semua terjadi itu mboten. Malah kadang kula teng masjid niku ra uman kula kadang. Kula sing kangelan nyembelih malah kadang mboten uman. Ngoten niku pendakwane wong wah iki kempungan daging. Mboten saestu takon kemana. Kadang ibu niku napa nggih nyisehno napa sampil setunggal kali. Perlune niku ana susulan nyatane estu. Niki kurang Bu, niki kurang Bu ngono. Akhire nggih telas. Mula nek saged misalipun dherek dadi panitia, ora usah delik-delikno kok mulih. Engko wajane anake muni ngono njaluk lah. Ampun latihan didik lari ampun ngoten. Nek misale jenengan dadi panitia melu rewan, pun mangke mesti pun sing ketua panitia niki pun paham kok. Mungkin si panitia di bagiannya rodok luwung sithik mergo kangelan ampun mendhet piyambak. Mula ampun sik ketemu musala kula ngoten. Mas Teger sing kula aturi ngoten. Tak kon ngawasi ana ngedum kok ndelikno takoni. Bahkan umpama kok ngedum ning gone si agak ana takon nggo balik. Engko diterno mangke. Aja mbok titipno, ya nek dititipno main dhewe. Jadi tiap tahun kula evaluasi perbaikan. Sebab menate terjadi muni dititipno nyatane wonge celuluk muni ora entuk. Nah, iki dititipno niki di jero kulkase dhewe menawa. Nah, niki terus kula matur nek misale ngedem uga ana nggo balik ben mangke diterno malih. Sebab mangke dadi problem. Nah terkadang sing mentolo iku malah ora duwe mboten kok. Wong sing rada duwe-duwe iku malah mentolo. Padahal daging korban iku janjane kanggo wong sing mboten gadah. Lah wong sing duwe-duwe iku tuku pun mampu kok.
Ada sing ngerantuk sing geger malah sing ora sing wong duwe-duwe. Lah kula benjing nek wonten korban kula suwun sedaya mawon. Kok umpami nek saged nggih didum rata tetep didum rata. Didum semaksimal mungkin, tapi nek ancen kok barange mok sithik, kok nek didum sithik-sithik jarine ora pantes, nggih otomatis nek didum kira dipanteske ning mungkin nggih boten saged dugi kathah. Nggih mungkin sekitar nek sing taun riyin pas nyembelih napa nika lembu ngenten nika nggih sak desa saged umam sedaya. Lah nek teng masjid kan nek saged diusahakan kan sedaya angsal. Masjid kan ngoten. Nek niku wonten sing disembelih kathah. Kalau temu sulawetan nggih ngoten, nek anten kadang nggih tak kono dum sedaya, mboten jamaah sekitar tok mboten. Ki wontenane sumangga. Dadi do melu rasakno. Nggih, dadi benjing upami lho nggih, jenengan mboten angsal utawa kliwatan wis ampun dados penggalih. Wis muga-muga tak dongakno dadi wong mampu kabeh iso kurban dhewe-dhewe. Ora usah arep-arep. Namun pembimbing pikantuk nggih alhamdulillah, tapi insyaallah panitia tetap berusaha dicatat setunggal-setunggal. Tapi jeneng menungso kadang iku wis diangen-angen sing kliwatan, bahkan sing kliwatan terkadang malah sing cedhak. Niku pun bolak-balik. Sing kliwatan iku malah sing cedhak. Sing tebih-tebih niki lho sing cedhak malah kliwatan. Lah contone nggih aku dhewe kok. Aku sing nyembelih malah tahu mana nek kliwatan sing ngene. Tapi mboten napa-napa, kula biasa mboten napa. Kepengin ditunggaken pasar 20.000 itu saged. Nggih, bincing nek wonten ampun rame nggih. Wong Idul Adha kok perkara daging wae kok sampe rame ampun. Wis latihan legowo kali sing do rewang-rewang iku lho wong salwangsul tak aturi pirsa, wong salwangsul. Yes, pokoknya mangke didum ketua panitia niku mesti ditambahi, ora usah delik-delik noh iku ora usah. Niku pun ngertos. Soale kula wong salwangsul, tapi mboten teng adem lho iki, gak ning adem kok. Teng luar daerah. Saestu teng luar daerah niku. Sing panitia iku nggawa pirang-pirang niku lho. Saestu niku. Ana sing diluk-diluk mulai kan tak ngepekno anakku nggawa, mulane bojone mara nggawa, engko mantune mara nggawa, putune mara nggawa. Lah iya terus nah nek wayah kabum ya lumayan aja kok. Tapi ning mriko mboten teng adem mriki kok, adem kok sae sedaya sae. Nggih, mulai ngerti nggih bisa mari ampun ngoten nggih. Nek niat ngewangi wis ngewangi sing ikhlas. Engko dibagi insyaallah nggih rada lumayan ketimbang liyane. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana jawa nggih. Bodone siasi dinten apa? Insyaallah Jumat besok mboten apa. Ngajine prei. Ngaji kok ora ya? Ya nek kesel nyate ya. Tapi wingi pun kula jane teng Banten wingi kan pas salapanan malam Ahad. Salapanan Banten kan malam Ahad. Jadi sakniki bodho malam Ahad salapanan. Wingi pun keputusan kok seandainya bodhone Sabtu tetap salapanan. Nanti malam Ahad tetap selapanan, malah kandhani dalam malam Ahad. Malah tak kandhani pun ana wedhus sisihno sitok sembelih wis selapanan ngoten tak griyoni ngoten. Ing musala Banten. Nggih, malam Ahad nggih. Nggih, pripun? Jamaah dhuwur ngoten niku. Nggih. Kula diteblek, tapi masih teblek. Ngoten niku biasane
Sing wingking ape ndereki imam dadi makmum. Nah, kula makmum lajeng terakhir pun rakaat terakhir. Nggih. Dan ngoten iki lho Mas napa? Wis pokoke dilanjut jenengan ngoten biasa nggih. Ngoten mawon nggih. Sing wingking kersane nderek makmum jenengan ngoten mawon. Jenengan ora usah terus mulai kok awal malih mboten usah. Oke terakhir nggih. Jenengan mangke terakhir sing wingking nderek makmum jenengan kersane nambah piyambak. Nggih. Menawi kita maos Ampun. biasa. Nggih sing dimaos ki Fatihah niku kok salate nggih niku. Nggih. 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 Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badhe akad legi terusnya rebune napa? Lagi di pon. Oh dereng-dereng selapanan nggih, dereng selapanan musala berarti. Dereng kesidang. Yuhibbu iku seneng remen sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minasyati saking mendo. Kanjeng Nabi seneng daging mendo. Ad-diro'a ing kikil wal katifalan pundak wa minal kidri lan saking kendil ad-dubai ing wawah. Kanjeng Nabi remen daging kambing. Remen Kanjeng Nabi kali daging kambing ancen padha-padha sate. Kambing kali sate napa lembu. Rumah kula niki niku kok sedep sate kambing saestu. Sedep sate kambing. Kali sate ayam mawon sedep sate kambing saestu. Wa minasibai lan saking napa nggih kuah napa nggih dudah alkohol lae cokak. Wa minat tamri lan saking kurma al ajwata ing kurmaan ajwa. Kanjeng Nabi remene dahar kurma ajwa. Tapi kurma ajwa niku awis begini. Padahal kurma teng mriki sing teng pasar Mbang sekilo pinten kali dosa? Kali dosa itu nggih sekilo. Napa pinten? Tigang dosa nggih. Kurma ajwa niku benten. Awis. Nggih langkung eco. Estu langkung eco. Ning regine nggih eco. Regine nggih eco. Tapi rawase langkung eco kurma ajwa. Nek sing jenis napa sukari nggih niku manis sangat. Jenis kurma kan kathah. Kurma niku jenisnya kathah. Umpamane teng mriki ditanemi menawi nggih saged kok. Saged. Sebab teng daerah Rembang wonten ingkang wong. Teng Sale. Sale wonten kurma niku wong. Dadi mungkin nek rasa mboten ngertos lho kula nggih, tapi kenyataannya saged wong. Nah mungkin teng Rembang nggih saged menawi. Jawa teng mriki menawi mawon nggih saged menawi lho. Jajal kala-kala nandur kurma ngoten. Kurma dibagi nggo menawi saged. Wa ta'ala dungakna sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil ajwati ing dalem kurma ajwah bil barokati kelawan barokah. Katen nggih ingkang saged kala sedhik mugi-mugi saged nambah ilmu kula panjenengan dados pikantuk ilmu ingkang manfaat pangapunten sedaya kirana kelepatan